wiwitan lan wekasan hormat Bapak Adam sa Ibu Hawa. Lan damel hormat dinten 7 pekenan gangsal sedaya kala wau dipun hormati mugi tansah mangsulana puji pandonga wilujeng selamet. Lan boten kecupen malih damel hormat sedaya para nabi-nabi lan saya Abdul Qadir Jailani, Mbok Dewi Fatimah, sekabat sekawan Abu Bakar, Umar sahabat Ali. Sedaya kala wau dipun hormati mugi tansah mangsulana puji pandonga wilujeng selamet. Lan boten katalumpen malih damel hormat sedaya para wali-wali songo ing tanah Jawi, khususipun Kanjeng Sunan Kalijaga Raden Syahid, Raden Patah Al-Akbar Sayyidin Panetep Pranata Agama. Sedaya kala dipun hormati mugi tansah mangsulana puji pandonga wilujeng selamet. Lan boten katalumpen malih damel hormat Kanjeng Sunan Kudus Syekh Jafar Sodik, Kanjeng Sunan Muria Raden Umar Said. Sedaya dipun hormati mugi tansah mangsulana puji pandonga wilujeng selamet. Lan boten kesupen malih damel hormat cikal bakal ing dusun Cange Ngembal Rejo mriki Suma ila hadratir Mbah Rabiah, Suma ila hadratir Mbah Mursada, Ghafara wa hudunubaha wa satara uyubaha wa nawaradorikaha lahal fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allah hadiniyah khususon sedulur papat 5 pancer. Kakang Kawah Adi Ari-ari anak Ahmad Iksan. Hadiyatul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin rasulillahi ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan naimin. Allahumma sholli salamatan bidin wa jaddam minan nar wa jaddam minan nar wa andal kisab. Allahumma ba'daidana wa hab lana innaka saluka innaka antal wahhab. Allahumma firlahu warhamhu wa fu'anhu ya arhamar rahimin. Allahumma barik lana wali walidina walil mu'minina amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aital ladzi yuhadibu bidin wa dalikal ladzi yatu'ul yatim wala yahudu ala ta'amil miskin. Wa wailul lil musallin alladzina hum an sholatihim sahunal ladzina hum yuraunal wa yamnaunal maun. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi wasta'inu ala umuri dunya waddin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'd. Kunjuk wonten ngarsanipun para alim, para ulama, para sesepuh saha para aji sepuh ingkang satuhu kinurmatan. Wonten ngarsanipun para pepunden, para pangemban-pangembating praja satriyaning negari ingkang lebda ing pitutur luhur satuhu kawula bekteni. Ing mriki wonten ngarsanipun para carita kapurih medhar sabda ngawontenaken lumampahing adicara pangruwatan. Mugi-mugi kanthi pangestu panjenengan sami wedal pangruwatan ing wekdal sonten iki mengke saged manggih rahayu widodones kala ing sambikala mboten wonten alangan rubeda punapa pun wiwit awal ngantos akhir. Amin Allahumma amin. Anamung cek lah. Pun kakang ngantu-antu praptane siadya ning papan kene. Kledang kledang kae teka pranya tajam timur datang citra Iki maupun kakang ngantu-antu praptane Siadi kadadak Siadi wis prapteng papan kene. Aiso lho kakang, pokok sing tak jaluk sampean kok aja cidro janji. Senajan aku karo sampean lho Mas, ibaratnya omong-omong wis suwe. Pun kakang kelawan Siadi wis suwe banget anggone bebrayanan omah-omah. Nanging durung nate pun kakang ngidrani marang prajanjane awake dhewe. Sing wis rikala semono wis sebaya mukti, sebaya pati. Anggone padha mangun bebrayan aku. Senajan paribasan akeh halangan sing arep beda, awake dhewe tetep wong loro bebarengan yo Kakang. Kaya coba dadi sawah. Kaya nang sak ngarepe omahe awake dhewe kok ana swara perenjak kengganter banget. Soket mau kok
esuk ya Kakang. Kawit mau esuk. Nggih. Ya mongko lho Kakang, adaan ini ana perjak ganter-ganter kae mesti bakal ana tamu. Mbok menawa bakal nemai lelakon iki. Aku ya bakal nglakon yo Kakang. Coba to, diseranti sawetara ning papan kene mbok menawa bakal nemai. Ngono Kakang. Oh nggih, kamerane ngaten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sewu Bapak so Ibu. Ing mriki mboten kok teges kula menika tambuh kalian jengandika sak kulawarga mboten. Der nembe sepisan menika kula ngertos kalian pasuryan jengandika sak kulawarga. Lajeng kula badhe nderek nepangaken jengandika sak kulawarga menika piagung luhur saking pundi lajeng dipun paringi asma sinten Bapak saha Ibu? Nami kula Bapak Sugimanto. Bapak Sugimanto. Saking pundi Bapak? Saking Conge Ngembal Rejo. Saking Conge Ngembal Rejo. Lajeng pawestri menika napane jenengan Bapak? Garwa kula. Garwanipun. Garwanipun dipun paringi asma sinten Bapak? Ngatmini. Ibu Ngatmini. Bapak Sugimanto Ibu Ngatmini. Wonten wigatos ingkang pundi? Jengandika sak kulawarga sawanteng rompoki kula ing pepanggihan wekdal. Sonten menika Bapak? Ngeten Bapak Bendol utawa dalang pangruwatan. Oh nggih. Kula niki memakai sak keluargane Bapak Sugimanto. Nggih. Sepindah silaturahim kaping kalih ajeng nitipake putunipun Bapak Sugimanto marang Bapak Bendol. Mekaten. Kula tak nyuwun pirsa Bapak Sugimanto. Bapak Sugimanto napa leres cunduk kalian aturipun talanging basa wau bilih sowan jengandika badhe masrahaken putrane jenengan dhumateng kula. Nggih. Napa sampun jenengan petang, Bapak? Pun. Ikhlas. Lahir batin, boten getun utawi kedua. Menawi to Bapak Sugimanto ikhlas badhe kula tampi. Lajeng kula badhe nyuwun pirsa kalian keng garwa. Kunjuk dumateng Ibu Ngatmini, Bu, kula tak takon nggih. Bapak Sugimanto kala wau matur bilih suwanipun badhe maringaken putranipun dumateng kawula. Mongko jenengan ingkang nggembol 9 sasi 10 dina kalian ponang jabang bayi ingkang badhe kapasrahaken dumateng kawula menika. Ing mriki napa jenengan nggih ikhlas maringke putrane dumateng kula, Bu? Ikhlas, Bu. Ikhlas, lahir batin. Nggih, lahir batin. Mboten getun utawi keduwung, Bu. Mboten. Menawi to Bapak Ibu ikhlas badhe maringaken putrane dumateng kula, badhe kula tampi. Lajeng ing mriki kula badhe nersehaken awala ingkang kunjuk. Napa leres Bapak Sugimanto Ibu Ngatmini kagungan putra namung setunggal. Nggih. Leres. Kamangka ujaring asepuh biyen yen ana wong duwe anak mongko ijen tanpa tunggal. Yen bocah niku lair kakung kenging kawesanan bocah lair untang-anting. Yen wadon unting-unting. Dados putrane jenengan duwe reget untang-anting. Bapak Ibu, gandeng putrane badhe diparingaken dumateng kula saha garwa kula badhe nyuwun pirsa kersane gamblang. Putra ingkang badhe kapasrahaken dumateng kula menika dipun paringi asma sinten Ibu? Ahmad Ihsan. Ahmad Iksan. Oh nggih. Cetha gamblang tur wijang anggen jengandika nampi. Nggih bocah bagus Ahmad Iksan. Wiwit dina iki kowe wis dudu anake Bapak Sugimanto meneh lan Ibu Ngatmini. Ning wis diparingke marang Raden Pentul lan Raden Tempem kene sampean dadi anakku. Nggih. Pun nggih, bapake kalih ibune jejer Pak Bu. Bocahe kok gagah pideksa bagus sisan nggih. Bapak Sugimanto Ibu Ngatmini gandeng putrane jenengan ing mriki sampun kula tampi Bapak Ibu. Mboten kok teges kula nundung mboten mbok bilih tasih wonten pedamelan ing pepungkuran ingkang dereng dipun rampungaken monggo sugeng kondur pangestune jenengan ingkang kula suwun nggih salaman kali Bapak warahmatullahi wabarakatuh. Salaman kali Bapak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mbok neh iki mau awake dhewe anggone ngudarasa.
ana swara prenjak sing ganter kadadak. Cara wong inang durung nganti abang ana babakan loyone. Ana tekane panjenenganipun Aiso, Bapak Kakang. Sugimanto. Malah saiki ki ora nang bejo. Ah, Mung ah. kejaba aku karo sampean yo Kakang. Kaya ngono. Nganti-nganti besok kapan duwe momongan lho. Malah saiki dino iki mulu Kakang. Iya. Oleh anak kok bagus kaya ngene. Siadi pitaya marang panguwasaning Gusti. Iki ora kendhat anggonmu, meminta marang anugrahaning Gusti ing papan kene katekan apa kang sinedya. Gede dhuwur ya Kakang. Sadurunge pun Kakang tinggal, pun Kakang kaya melang-melang, kaya ninggal ponang jabang bayono sak pinggiring sendang kang gedhe kae. Pancen kaya ngono Jalaran Kakang. anakmu iki bocah sing duwe reget utawa sing nandhang Sukerto. Lah ing papan kuno, sadurunge aku budal nyambut gawe ana kutha raja kang gedhe, ana ing papan kuno aku bakal nyipta sedulure papat 5 panter si Kakang Kawah Adi Ari-ari. Sing biyen lahir bareng putramu si Joko Jelagur. Oh, Ah, sing wujuding badan alus Kakang Kawah Adi Ari-ari kae maujud badan alus sing ora kasat ing netra. Lah Kaya ana ing ngono, papan Kakang. kene tak ciptane tak sidikarane dadi badan kasar supaya teka nang rompoke awake dhewe lan sabiyantu njaga keselamatane anakmu lanang si Joko Jelagur. pancen kudu kaya ngono ya Kaki. kaya Aku dhewe ngono. yo ora wani nek ora ono sing baturi nek sampean kok wis lunga. Ya, ning aku weling Nini. Piye Kaki? Ayo, pun Kakang rewang-rewang ngono nyipta sedulure papat 5 panter si Kakang Kawah Adi Ari-ari kae. Kaya Ing ngono, papan kono bakal ndak cipta dadi badan kasar supaya prapta ing papan kene. Bismillahirrahmanirrahim. Sedulur papat 5 panter. Kakang Kawah Adi Ari-ari, Sopiah Amarah Alwamah lan Mutmainah sing jaga jagat wetan kulon loran kidul. Padha prapta ing papan kene. Nggih, bocah bagus. Nene legeye. Kaki legeye. Iki kadange tuwa anakmu lanang. Oh, Kakang dadi- Kawah Adi Ari-ari biyen kae ndak sidikara dadi badan kasar wis maujud ana ing pengarepane si Adi. Wujudane kaya ngono Kaki. Iki Yen- ya apa ana jenenge kabeh Kaki. Yen si Adi takon marang pun Bisa. Kakang iki tepungke kae Sopiah Amarah Alwamah iki si Mutmainah. Oh, kaya ngono Kaki. Iki sing jaga jagat wetan, jagat kulon, jagat lor, lan jagat kidul. Ing papan kene padha tumeka semene sawetara, aku bakal wawan sabda marang kadange tuwa anakmu lanang si Joko Jelagur. Kaya ngono Kaki. Marang kowe kabeh sedulur papat 5 panter. Sopiah Amarah Alwamah lan Mutmainah. Ing wektu dina iki aduh ndak awi terak nganti kowe kabeh bocah papat ndak sidikara dadi badan kasar supaya teka nang pengarepane kaki legeye. Iki bakal ana pakaryan, bakal ana pagawean kanggomu kabeh bocah kapapate. Apa kira-kira kabeh padha saguh nggih? Saguh kaki legaya. Bagus yen kaya ngono. Ning ing wektu dina iki pakaryan kang bakal ndak paringake marang kowe kabeh, kang ndak sampirake marang pundake sedulur papat 5 pancer ora kena sinangga enteng. Jalaran ndak weneh ngerti. Yen to dina iki wong tuamu kaki legayeh lan ini legayeh entuk nugrahaning Gusti kang akarya jagat entuk putra titipan. Nanging putra kang dititipke marang kaki legayeh iku bocah sing duwe reget, bocah sing duwe sukerta, bocah kang nandhang sengkala. Apa kira-kira kabeh padha nyagui reh perintah kaki legayeh nggih? Kula saguh yagi kadang anem kula kaki legaya. Bagus. Kaki, Kejuko lemah kaping bujuk 3 lemah amarahku kaping bakal telu. prapta ning Oh, papan kaya kono. ngono Heeh. Kaki. Sowan-sowanan. Kabeh sing dadi pawelingmu bakal tak estokke Kaki. Kaya ngono. Sing tak jaluk sampean yo sing ati-ati Ya. nak wis tok
gawe ndang bali. Mengko yen wis kakang pun kakang wis entuk guna kaya aku bakal bali nang sakjroning omah. Sowan-sowangan ya. Iya, sing hati-hati Aku yo, njaluk Kaki. pamit. Biar bocah bagus, Pamit. aku njaluk pamit. Sopiah amarah alu amah jaganan keselamatan putraku sejaga-jaga. Jogo Ayo anak Pinara. aku kene yo Kaki.
Ngendi iki? Lho kok malah do nangis ki piye to? Momonganmu do ning ndi? Sophia, Amarah, Alu Amang Mutmainah ya anakku ning ndi momonganmu ning ndi? Loh, iki nak ditakoki lho, do tangi. Lho kok malah nangis ki piye? Kowe iki jane turu apa piye? Momonganmu ndi? Isa? Nini legeye. Lho kok malah nangis? Kula nyuwun pangapunten Nini legeye. Jaluk ngapura. Jaluk ngapura bab perkara apa? Nini legeye. Nalika semono kula diutus kalih kadang-kadang kula Sopiah Amarah Alu Amah. Isa. Diken jogo bau kiwa tengene kenang Joko Jelagur. Ayo kasunyatan saiki panggone ndi? Luput anggen kula jogo kenang Joko Jelagur Nini. Piye? Lho kok luput ki tegese luput piye? Kenang Joko Jelagur. Sak menika anes Nini. Anakku Joko Jelagur. Kowe nanti nggih. Joko Jelagur. Kowe lunga nanti. Terus aku goleki nang endi iki? Joko Jelagur nggih. Pangapunten Nini. Iki piye to aku goleki nang endi iki? Pangapunten Nini. Jaluk pangapura, ning kowe jaluk pangapura terus anakku iso bali. Anakku iso mulih. Lagi aku Nini legeye. Nini legeye boten usah kuatos. Mangke sak mangke kaki legeye paringi duka Nini legeye. Kula ingkang badhe ndodho murcanipun kenang Joko Jelagur Nini. Jan kowe ngomong kaya ngono ning atiku ra bisa rumangsa ra sukelangan karo anakku. Yen to kaya ngono aku ra bisa ngentasi kahanan sing ngono ing omah kene. Kamangka dari kula semono kaki legaya uga wis pitungkas kelawan aku. Kaki legaya balik kaki. Kaki legaya kaki. Kena. Kepiye. Sik to. Iki maupun kakang bali ana jroning omah. Kok ora kok papak praupan sing sumringah malah siadi tawang-tawang tangis ki ana apa kedadian? Coba to. Kaki legaya. Atine ditoso dhisik kandha karo pun kakang timen gamblang leh punampa. Sing gedhe pangapurane sampeyan kaki. Dari kalau sampeyan pamit badhe ngopo kaya. Kapur aku kok tinggal karo putraku si Joko Jelagur. Kaya ngono. Ora nyrebabar pisan ing dina iki. Dina iki Putraku Joko Jelagur ilang. anakku ilang. Nini lagi. Kaki legaya aku luput kaki. Kaya kedodok rasane atine pun kakang. Bareng si adi ngandhakake kene tak aturi jumeneng sawetara. Aku ra iso momong
mung anak. Bareng Siadi ngandhakake yen wektu dina iki putraku Joko Jelagur murca saka ngembanan. Nene Legeye. Siadi mangerteni. Yen to Joko Jelagur kae dudu putraku uga dudu titise Siadi. Kae mung bocah titipan pedah neo. Lelakon iki yen to wong tuane ngerti Joko Jelagur ilang saka ngomah ndak kira pun Kakang lawan Siadi mesti bakal nampa pidana saka wong tuane sak kloron. Titipan kaki wis dadi gedhe tanggung jawabku karo sampeyan. Kaya ngono. Nek yo to si Joko Jelagur ora ketemu jur pianggunku matur Ya, karo wong pun tuane. Kakang pitaya. Sepira gruwayatine Siadi anggone kelangan anak. Aku ora ngluputake marang Siadi nene Legeye. Ya mung kok tangi sono nganti lohmu metu getih bebasane yen to orang tak jongko ndak kira ora bakal bisa bali. Mula kan saka kuwi nene Legeye. Sowan-sowangan. Ilange Joko Jelagur pun Kakang sing tanggung jawab goleki aku weling aku pitungkas marang Siadi. Iya kaki. Manjing nang sanggar pamelengan meminta anugrahaning Gusti Kang Akarya Jagat. Ojo pati-pati juga yen pun Kakang sing juga kaya ngono. Kowe yo kaki. Sing hati-hati tuku-tuku. Wong hati-hati. Ojo keri. Sopiah amarah Allah Mahmud Maina. Dalam katimbalan kaki. Anggonmu ngadep onong pekarepane Kaki Legeye. Tak aturi padha ngangsek maju. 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 Kene. Aku bakal nungsung pakabaran marang kowe kabeh sedulur papat lima bandar Sopiah amarah alomah lan mutmainah. Cunduk lawan aturi garwaku Nini Legeye. Yen to wektu dina iki kadangmu anom Joko Jelagur ilang saka ngomah. Banjur aku mbiyen tau weling kalawan kowe. Aku titip keselamatane Joko Jelagur. Coba Sopiah amarah alwamah salah sawiji matur marang Kaki Legeye timen gamblang anggonku nampa. Ngeten Kaki Legeye. Kepriye? Nggih saderenge kula nyuwun pangapunten Ya. Kaki Legeye. Nalika semono Kaki Legeye ngutus kula kalih kadang-kadang kula Sopiah amarah alwamah ken Joko bau kiwa tengene kenang Joko Jelagur. Kaya ngono. Nanging luput anggen kula Joko kenang Joko Jelagur Kaki Legeye. Joko Jelagur nganti ilang kok kedepake. Mongko. Kamangka kowe bocah papat kuwi tak wenehi Purbawasesa. Tak kon njogo keselamatane, njogo bau kanan kiringe si Joko Jelagur. Karena kowe kuwi kadange sing pernah tuwa, sing lair tunggal bayu rikala semono. Ning kowe luput, luputmu kok kempit, luputmu kok indit. Ing papan kene pantes yen tak aku paring pidana marang kowe kabeh. Jalaran kowe ora ngestoke dawuhe Kaki Legeye, kowe luput kalebu Sopiah. Iki amarah alomah lan iki simpet Pak Enah. Kowe luput. Iki luput. Kene. Maju. Kowe salah. Luputmu kok kempit, luputmu kok indit. Ya apa ora? Luput apa ora? Nggih. Leres Nggih. luput Kaki Legeye. Ya, aku nedone banget kowe. Kowe iki uga kowe. Iki sing tuwa dhewe ya ngono. Nek kudune bocah papat njogo bocah siji kudune iso. Nanging yen kowe ora, nganti ana lelakon kriwikan dadi grojokan. Sopiah amarah alwamah lan mutmainah. Yen kowe bisa njogo keselamatane kadangmu anom Joko Jelagur, aku ora bakal paring pidana marang kowe. Jalaran kowe teledor nganti kadangmu ilang saka omah. Pantes yen aku paring pidana marang kowe uga kowe ing papan kene. Ngono ya. Kene maju, iki tenanan, totohane nyawaku. Ayo, iki kowe. Sopiah Nggih. protes. Mas Ayes anak buahmu protes, Mas. Bayaran 50.000 aku diajar Pak Yanto. Sopiah, Dalam waktu dina iki kowe luput.
Aja menteleng. Yen aku paring pidono kelawan kowe kuwi pantes. Kene Sopiah Amarah Alwamah Mutmainah. Mutmainah maju. Iki kowe kuwi najan kawujudanmu cilik dhewe, ning kowe iki pernah tuwa. Kadangmu anom Sopiah Amarah Alwamah Mutmainah. Kudune kowe iki bisa njaga keselamatane anakku lanang Joko Jelagur. Ning yo gene kowe ora bisa njaga keselamatane nganti bocah kemu ilang. Banjur tanggung jawabmu ning ndi? Tanggung jawabmu ning ndi? Iki kowe kalebu kowe. Iki tak pateno ning papan kene kowe mesti tumekan ning pati. Ning ngene. Sopiah Amarah Alwamah lan Mutmainah. Aku njaluk dharma bektimu marang Kaki Legeye. Dina iki ilange kadanmu Joko Jelagur kuwi karana saka kowe bali tekan ngomah ya saka kowe ora bali saka kowe. Tak pengestoni goleki nganti ketemu. Aja pati-pati bali. Pamit Kaki Legeye. Sopiah Amarah Alwamah Mutmainah. Kowe ndak tundung tak utus goleki ilange kadangmu anom Joko Jelagur wis bali. Apa wis entuk gawe, Ngger? Ampun Kaki Legeye. Banjur kadangmu mapan ana ngendi? Sardula menika ingkang goglok kadang anem kula Kaki Legeye. Sopiah, yen ta ing papan kene kowe durung bisa nggawa bali marang kadangmu anom Joko Jelagur ning kowe bisa nemokake wujuding jurat moko kang nyidra marang kadangmu anom Joko Jelagur. Kowe Tejo sulak telu mung siji dijuluk Kaki Legeye ya dalang pangruwat kang dadi kekasihku. Welah dalah Kaki Legeye. Ana paran. Tiwas keberan aku bisa adu arep karo kowe. Ya ning papan kene aku kepengin ageh janji nalika sejarah tanah Pulo Jawa kae. Jadang pangane Bathara Kala Glab Seta 1/7 pamungkas Kaki Legeye. Iya, ana paran. Ning kene yo aku diraiki wani mlebu ana sajroning desa Conge Kembal Rejo kene. Sajroning desa Conge Kembal Rejo kene ana pawongan sing duweni jeneng Bapak Sugimanto dalah Ibu Ngatmini. Bapak Sugimanto dalah Ibu Ngatmini kae han duweni anak siji cacahe lanang sing kena diarani bocah ontang-anting. Kaya ngono ya. Sakwise tak tadah dadi kala mangsa tak kerimah-kerimah ora bisa lembut tak ulu malang-malang ning gorokan rasane pedhes panas brih kuwi kenapa sebabe Kaki Legeye. Gembong Kawijaya. Tara kala wonten daleme kula ing wekdal sonten menika badhe wonten parigawi menapa Bapak? Ngeten Kaki Legeye, kula niki mewakili sak keluargane Bapak Sugimanto. Sekedhas silaturahim kaping kalih ajeng cak wangsul putunipun Bapak Sugimanto. Kaping 3 niki memaring sedekah utawa ganjaran marang Kaki Legeye lan Legeye sampun ngluwatake putunipun. Nggih. Bapak Sugimanto Ibu Ngatmini sowan sing ngandika silaturahim ingkang angka kalih badhe nyuwun wangsul putrane jenengan. Ingkang angka 3 nggawa oleh-oleh nggawa bebungah. Pinangka kanggo nebus putrane jenengan sing rikala semana kaparingaken dumateng kula. Ngaten nggih Pak Bu. Napa paring bebungahipun sampun ikhlas kaparingaken dumateng kula, Pak? Ikhlas lahir batin. Ikhlas lahir. Ibu nggih ikhlas, Bu. Nene Legeye. Ikhlas lahir batin. Awake dhewe entuk bebungah saka panjenenganipun Bapak Sugimanto lan Ibu Ngat. Ayo ditampani Nene Legeye. Tak aturi nampa, ya. Bu tunggale sing kathah Bu, temingking. Bapak. Lah nek tunggale kathah aku tak nggawa truk Bu. Masalahnya pengenane Demak bar kebanjiran mangke. Tak nggawa truk sisan gawe ngoten maksudnya. Wangsul dumateng sing ngandika Bapak Sugimanto Ibu Ngatmini. Bapak Ibu, ing mriki jenengan badhe nyuwun wangsul putrane jenengan badhe kula aturaken. Kok anake dijaluk bali niku lajeng dinapakke, Bapak?
lajeng kula kitanake. Badhe dipun hitanaken. Oh nggih. Ning sakderengipun putrane tak aturke kula badhe titip bismillahirrahmanirrahim. Kula badhe paring titip sifat kandel kagem putrane jenengan kunjuk dumateng panjenengan Ibu Ngatmin Ibu. Janur kuning niki mengke jagak ngandhapipun anggenipun Kang Putra Sari. Didokokno ngisore nggon turu Bu nggih. Ngisor kak bantal nggih monggo, ngisor kasur nggih boten napa-napa. Sak suwene sepasar dina, 5 dina lawase. Mengke nek pun 5 dina dipun telemi putrane jenengan, terus jenengan pundhut, jenengan bucal. Ning kula weling, mengke nek guwak janur kuning ampun teng ngarep omah utawi teng dalan. Ngaten nggih Bu. Mengke nek jenengan guwak teng ngarep omah utawi teng dalan, mongko dilangkahi jalma menungsa sing liwat teng mriku wonten reget ing dumunung saking jiwa ragane putrane jenengan mesake tiyang sing langkahi janur kuning kala wau. Mengke sak sampunipun dipun pundhut, dipun bucal teng lepet, teng kali Bu. Ngoten nggih. Lah syarat saranane ngeten. Diniati bismillahirrahmanirrahim. Orang guwak janur kuning, guwak sengkalane anakku Ahmad Iksan Joko Jelagur. Muga-muga selamat ora ana langan suwiji apa. Ngoten. Emot Bu. Nek lali tak baleni sepindah meneh. Oh, mangke takok kepalane. Ampun kuwatir. Ngoten. Diniati ngaten nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Orang guwak janur kuning, guwak sengkalane anakku Ahmad Iksan Joko Jelagur. Muga-muga selamat ora ana langan suwiji apa. Terus jenengan bucal teng lapan teng kali sing tembe maruk wingkingipun banyune mili. Padha karo guwak regete anake jenengan teng jero kali wau. Kersanipun selamat nganti besok kaken nine nganti prapteng gelahan. Amin Allahumma amin. Lah sing pungkasan welinge kula Bapak Ibu, putrane jenengan rikala semanten jenengan paringi jeneng Ahmad Iksan. Terus jenengan paringke kula. Kula duwe hak putrane jenengan. Ora ketan sak kedheping netra. Dadi anake kula, saha anake Nini Legeye. Ing mriki putrane jenengan tak tambahi jeneng Ahmad Iksan Joko Jelagur. Ora ketan sepisan Bapak Sugimanto Ibu Ngatmini tak aturi nimbali putrane. Ngeten. Ger anakku Ahmad Iksan Joko Jelagur, ayo takjak bali. Ngaten nggih Pak. Mangke gentos ibune. Diwiwiti saking panjenenganipun Bapak Sugimanto. Monggo. Yer anakku Muhammad Ahmad Iksan Joko Jelagur. Halo Mbak. Ayo takjak bali. Nggih Pak. Sampun. Gentos ibune alon-alon Bu nggih. Diniati. Biar anakku Ahmad Iksan Joko Jelagur dalem Bu. Ayo takjak bali. Nggih Bu. Ayo alhamdulillah salaman sungkem karo bapak karo ibu. Salaman karo bapak, salaman karo ibu. Nggih. Sampeyan manggone teng tengah, nggih teng tengah. Iki. Lah pamungkas sing adicara pepanggihan wekdal. Sonten menika monggo. Katuran jabal kopat luar kang sampun sumadyo. Mas. Nggih. Ibune niki bujuke. Nggih. Kene. Panen kula paring. Komplit Pak. Sak kembange ora apa-apa nggih. Putrane tak aturi nadah, anake nadah ngisor nggih. Lah ngoten. Anake putrane mawon bapake boten bisa. Putrane mawon. Ayo tangan dua lah ngoten nggih. Mangke nek pun kula selawati ping 3 cabut ngoten nggih Bapak Ibu. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Kanthi ucapan selawat ingkang badhe kita waos. Mugi-mugi hajat jonyanipun Bapak Sugimanto Ibu Ngatmini anggenipun ngawontenaken adicara pangruwatan tansah dipun paringi kewilujengan, tansah dipun paringi keselamatan, dipun paringi bagas waras panjang umur, dipun paringi rezeki yang lancar, kathah melimpah saha barokah. Amin Allahumma amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Shallu ala Nabi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.